Dalem. Kula ngomong nih kaya nyangking Tremos kula dosa. Ngapa? Jebul kaya Tremos suarane mening, Mas. Oh, tenan. Oh. Tremos isine banyu anget kok. Nggih, Nggih, tenggorokan apik, nggih kesehatan ya bergas. Nek Tremos kuwi isine banyu aki, arep kowe? Ora, ki aku ki tresno karo panjenengan, mulane jenengan aja tak siya karo aku ya. Ya aku ya ora ndak sia marang sliramu, Mas. Iya. Ning kadung kahanan kaya Tremos ya tak betah-betahne. Panjenengan ki lho, aku ki nganggep panjenengan ki wis ora karo wong liya, panjenengan ki wis tak anggep. Wis tak anggep piye ya seniorku dhewe wong sing tak tresnani. Ewadene to aku ki ora duwe kangmas. Panjenengan ya wis iso dadi suling kangmasku. Panjenengan ya wis dadi kangmasku dhewe. Alhamdulillah. Ewadene kok aku ki ora duwe pakde. Panjenengan ya iso dadi pakdeku. Ngomong karo aku. Alhamdulillah. Ewadene to bapakku lagi tindak, panjenengan ya iso dadi bapakku. Alhamdulillah. Ning ewadene ya to. Aku ora duwe ingon-ingon. Eling eling kula eling gunungane
rene sik. Nggih penyemangat. Ya 200.000. Ning ya kuwi sesuk-esuk amplopmu ya sudah 200. Iya, terima kasih gumiak tenan. Asline kuwi piyai Ngawi ning nyatane Alron lho. Iya, joget cara ngendi wae Parahyangan ya siap, Banyumasan ya oke, Ngremong. Walah. Dan begagah ombo. Ayo. Serba bisa. Temenanan. Yo saiki ngaturake bintang tamune. Ya. Mbak Eka uget-uget karo Mas Gareng Pacitan. Coba cak men salin rasa walang kekek cak. Ayo nggih. Iki gandeng dagelan kok Jawa Timur Mas Gareng mesti ya walang kekek. Ya coba. Maka nggih ngurmati Mas Gareng dan Mbak Eka uget-uget. Dados. biasa jan serasi ya yen Mas Gareng joget walang kekek nyatane ya kewes luwes tenan. Mung Eka iki lho joget iki kok iso kaya denden sawah malan. Wong lek jenengan ngendikan denden sawah niku pun nek dulur mriki kon pun paham to, Mas? Paham pripun? Oh, kula ki malah ki biasane bintang tamu kali jenengan niku nuwun sewu. Nuwun sewu teng mriko ngoten lek mlampah ngoten kok. Wah, iki Mbak iki, Mbak iki, Mbak iki. Barang kula ngejak Mbak Eka munggah nuwun sewu lho Mas Cahyo. Pripun? Dagelane nyangking tremos. Wah kok awakmu nyambut gawe nang jenangan iki. Nang jenangan nang wates.
Sing ngomong ning Medion sapa? Ya tegese awakmu ki lho dadi dagelan semono lawase dadi sinden kodang. Nyapa? Ambok ya ditambahi dhuwurmu. Lho, iki ngono jenenge wong sing ngirit ora sombong, jenenge kuwi apa? Hemat pangkal kaya. Jare ngendikane Pak Yoyo kae. Hemat pangkal kaya apa? Lah iya to. Oh, Lah nek kowe ya, aku ngene iki ndandake seragam. Iya. Setengah meter cukup, nggih mlebet awakku cukup. Lah iki dhuwur ngene iki nek arep buntel sok kangelan iki. Sok Kak, Dalam. lek jenenge sandangan penganggu. Iya. Kuwi ora dicocokne karo meteran. Heeh, lah piye? Ya patute wong nyawang nuwun sewu lho kados Mas Cahyo Pideksa. Heeh. Ngoten niku beskape sae, gedhe dhuwur ganteng. Bojone nggih pesinden, garwane ya pesinden. Iya. Bu Kesi ya cantik, ya kewes. Iya. Ngeten iki. Heeh. Ha kaya awakmu, Aku wong loro mlaku karo panjenengan mau apa? kaya nyangking tremos. Padha kene coba. Aku ditekoki Pak Lurah sapa jenenge Munaji. Pak Munaji, heeh. Arek ning ndi to, Kak? Bar tuku wedhus kurban, Pak, aku ngono. Lah padha kono kok iso den-den sawah kene kaya tremo sapa sing ora lara atine. Ya lara atimu awakmu didangu Mbah Lurah jarene ngono to. Lah aku dangu Pak Carik ya ngene. Awakmu rono aku budal ning pasar jenangan nuwun sewu. Nuwun sewu Mas Gareng badhe tindak pundi arep buang batrang. Oh tegese awake dhewe mlaku-mlaku karo gandengan terus sijine nyangking bathang ngono to. Karepmu ngono to? Iya. Tuas tak kira aku bathange. Aku Mboten napa wau penonton ingkang mrika wau nggih sami ngrasani. Pripun Mas Jenengan Cahyo? minggah sarimpit cobi manggandengan piyai kalih. Nggih nuwun sewu mlampahipun kula Keng mriko, keng mriko, keng mriko. Alhamdulillah, Nduk, manut Nggih. Mas Cahyo, Nduk, ya Allah. Terus mlaku alon-alon mriki nggih. Nggih. Alhamdulillah siji, loro, telu. Ya ampun, sing putri kaya Sri Huning. Sing kakung kaya serigala. piye? Mas Cahyo. Napa? Iso gaglak kono lho. Lho kok iso serigala, paling boten gandes luas. Nyawiji dadi siji ya Nduk ya. Niki wonten laladan wates jenangan Ponorogo. Iya. Kebak ing kamulyan penontone kathah, dulure kathah, sedaya guyub kelawan rukun. Menika pusaraning adil termasuk pucuk pimpinan panjenenganipun beliau Bapak Munaji. Leres. Luar biasa saestu Mas Gareng Pak Yoyo. Luar biasa Nderek pripun? sekedhik matur, nderek bingah, nderek mongkok bombong atase nganu wates jenangan sudah nan lama 8 tahun lamanya tidak wayangan dalu menika disekseni wayangan setelah sekian lama. Tepuk tangan kagem panjenengan sedaya jenangan wates kene. Loh. Kandhani mula kena diomongne Mas nggih. Pripun? Wong desa mawa cara, negara mawa tata. Piye? Paribasane nek nang nggonku enek jenenge sedekah bumi, Iya. sedekah lemah, sedekah bantala. Ning lek kene jenenge bersih desa. Iya. Rena telu kuwi Ning mau. kulon kono enek sing aranani legenonan ya ana. Legenunan enek kono ya eneng neh ngarani jenenge selonan. Apitan. Apitan ning sing bener kuwi jenenge sedekah bumi, sedekah lemah, sedekah bantala. Lho apa enek werdine dhewe-dhewe ngono kuwi. Nggih enten to wong aku ki iso ngomong ya iso njlentrehne. Artine ono enten. Sing sepisan jenenge sedekah bumi. Oh, sedekah bumi kuwi. Bumi ki tegese bungaing manah tansah migunani. Kuwi Migunani tumrape masyarakat sing manggone sak dhuwuring bumi. Mergo bumi ya ditanduri, dinggoni. Terus enek napa meneh? Sedekah lemah Lemah. kanggone wong sing wis bangun bali wisma, sing wong wis omah-omah, lemah kalem-kalem muga-muga bisa gek gawe omah. Artine kok iso. Lho kandhane aku ki angger lunas ya ngene iki kok. Iya. Iya. Luar biasa jan bathok bolu isi ndut kowe. Isi madu. Madune njeglok ning ngisor ndut. Aja ndut. Apa? Iki isine pasir teras.
Nggih. Nggone Pak Agus. Lho Pak Agus iki munggane dadi utekku ki isine ki gur pasir tras kaya. Ya, terus- Sedekah lemah enek sing keri dhewe sedekah bantala. Sedekah bantala artine? Tegese yen wis kalungsur ban aja kulino tumindak barang sing ngala. Hebat No, kok. dadi haji yang mabrur. Haji yang mabrur. Haji yang baik, aja kaya nggonmu kae. Piye? Nggonmu kae haji tomat, Haji tomat kuwi. budal tobat mulih kumat. Oh enek artine ya, nek Haji Wahyu kae Ya Haji Wahyu ya tegese ya tumiba ning alam donya, wong ki dititahne dadi haji kaya beliau Bapak Sumar Bagyo Gareng Semarang. kuwi anu Wahyu ya. Wahyu. Ora tapi Wahyu nggonku ke mergo sawahe payu terus nggo munggah gaji. Dadi jenenge Haji Wahyu. Haji Wahyu. Iya. Tegese haji sawahe wis Yu. payu. Enggak. Enek-enek apa ora nggonmu hajine? Ya wis kuwi tok. Ming Haji Wahyu kuwi. Lek hajah nggenku enek. Hajah sinten? Hajah mutmainah. Oh, Nggih. Hajah Mutmainah. Mergo pancen wis tobat, biyen nun saya wong wedok sing nuwakal banget, barang munggah kaji tobat terus mulih ditambahi jeneng, ya kuwi Hajah Mutmainah. Tegesipun apa Mas? Biyen nalika urung hajah iku lino ngemuti barang sing ra genah dadi mutmainah. Umut barang sing ora genah kuwi sing kaya piye ya Mas? Ya barakane permen. Marai ning untu gak apik ya. Alah nyang untu marai ogak, marai ompong, marai grepes kuwi ya kuwi. Wis Mula ya, kok ya barang kados sedulur jenangan tenggene wates niki nuwun sewu Mas Cahya. Pripun? Kebaing kamulyan dulur-dulur kula niku nunggal rasa nunggal tresna bengi iki ngenekne wayangan Ya. gelar kelir Nggih. kanthi dalang kicah ya kuntadi alhamdulillah ngendikane Mas Dalang wau wis ora saneka warna perwuwung 100.000. Luar biasa lho, rekor lho niku. Nggih, sak wuwung 100.000. Nggonku tarik 5.000 gemreneng lho, Mas. Lah iya. Nggih, wong kula wis ditarik 5.000 gemreneng lho. Lah nggonku meneh Apa? malah nggumun ora tau enek wayangan. Wayangan pisan ora enek sing dodol. Lah terus, Ya wis sepi ngono sing delok hansip loro karo sing Pak Lurah 5 ngono tok. iku ya kuwi kudu ditingkatne kaya beliau Pak Munaji kene. Ya luar biasa Mas karukunane bakul-bakul dalan kebak kabeh. Lah kuwi sing jenenge rejeki ora dienggo awake dhewe. Betul. Keluarga ageng wates kene nyatane awake dhewe lan Pak Yoyok sak keluarga kene Betul. dirawuhne ana kene to. Alhamdulillah. Ketumrapan rezekine keluarga ageng jenengan kene. Ora mung awake dhewe tok sing ketumrapan, para bakul-bakul sing ana kono kae ya ketumrapan rezekine keluarga ageng kene. Alhamdulillah. Muga-muga keluarga ageng kene tansah pinaringan rezeki ingkang kathah, Amin. rezeki ingkang berkah, Amin. pinaringan sehat, Amin. lan panjang yuswa. Amin. Sing urung entuk jodoh kaya sing ngomong ya ta. Muga-muga ndang entuk jodoh. Amin. Sing wis duwe bojo, muga-muga tambah ya Mas. Tambah berkahe, tambah berkahe kakantenan putra lan putri ingkang soleh lan solehah ngono lho. Amin. Ah ibu-ibu langsung nyekaprut kabeh. Wah tambah berkahe ngono. Ya. Pamane sing duwe utang, Utang. muga-muga sing diutangi ya ndang lali ya. Nek ngono semangat kabeh. Kok iso utang ndang lali malah dikropyok wong pirang-pirang. Lah kok. nek ikhlas ngono lho, tapi ya jenenge nek utang iki kudu ndang nyarutang lak ya ngono to. Iya, wong Saling urip. mengingatkan. Betul. Bahu membahu kaya Betul. keluarga ageng kene. Keluarga ageng jenengan wates pripun kabare? Pangestunipun lak nggih sae to? Alhamdulillah panjenengan mriksani Mas Gareng Kabul saking Pacitan. Sae nggih? Mas Gareng sae napa sae? Sae. Eka. Dalem piye? Mangkato dhewe. Lho iki sik anu adicara sak lajenge sik eneki Apa-apa apik iki. brobosan. Kok yo kulino awakmu lho warep urip ning alam donya kok yo nyedake kancane kok yo. Kowe- Paling ora awake dhewe najan jenengku Kabul nuwun sewu lho nggih. Piye? Najan jenengku Kabul kula ki asli Pacitan, Leres. Kecamatane Tegalombo niku desane Taunan Baru. Lho, iki nun sewu Pak Yoyo. Pripun? Niki sing teng YouTube Lho sing kulino aku ndelok
asmane Mas Garangan Pacitan iki. Yo iki. Iki apa? Garangan Pacitan. Garangan Gerawut nggonmu iku. Kok iso Ya kaya jare Pak Yoyok ke nek gending Surakarta Surakartan. Nek Sragen Sragenan. Sragenan. Nek Ngayogja Ngayogjan. Lah nek Gareng Garangan luwak. Kok ya Sik mau Mas Gareng mau alamatnya desane pundi? lho lek kula nggih tetep Pacitan. Pacitan, Kecamatan Tegalombo, Desa Tahunan Baru. Mbok menawi Mas Cahyo Kuntadi jangkepipun Kula Karanganyar, Terus? Kecamatan Jaten, Nggih. Desa Jaten, Sawan kampungipun. sami kali Mbak biasa. Kesi nggih. Sami. Mbak Alhamdulillah. Ika yo ditepangke. no. Nah. Luar biasa Pak Dalang Kondang yo dosen isi Surakarta. Betul. Saka Karanganyar Jaten. Wah, jan moncer sansaya. Rungokno dhisik Pacitan, Tegalombo, Tahunan Baru. Nggih. Mas Cahyo Karanganyar Jaten Dalang Kondang dosen isi Surakarta tambah le misuwur moncer asmane luar biasa. Mas Gareng saking Pacitan. Wah, jan hebat nggih. Mas Mbak Cahyo. Eka saka Kula- Kabupaten Sragen. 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 Nah, men kenal. Nggih. Terus kecamatan? Saking Sragen Sukodono. Kecamatan Sukodono. Nggih. Desa Desanipun Baliharjo. Lah Dusunipun? Mas nika Pacitan panjenengan Jaten. Ya. Karanganyar. Kula saking Sragen Sukodono Baliharjo. Pun lah niku. Dusune. Anu. Itu. Ingkang sami dahar menika. Dusune. Aja. Kecamatane ngendi, Nduk? Kecamatan ngendi, Nduk? Saking Sukodono. Heeh, desane Baliharjo. Dusune. Jumbleng dadi. Eka. Pak Mas Cahyo lho, Jaten Karanganyar. Aku Tegalombo Pacitan. Awakmu Karanganyar Sukodono, dusune ngendi? Sragen Sukodono Baliharjo. Dukuwe jumbleng coba Apa nak? Dukuwe kuwi mau lah kurung krungu lho. Dukuwe apa bisi ana lho. jumbleng. Mas Cahyo kula kok mak teratap ngono to. lah iya. Dukuh kok kaya nek mburi kono sing ora nek kuncine mau. Lah encen jenenge kuwi nek piyai kene do gemujengi nek kene ya padha berarti. Ya padha to. Wah kowe nek kono mau ya ndelalah ora nek ciduke kok. Lah terus kowe mau njaluk obat karo Pak Munadi? Iya aku njaluk kayak obat karo Pak Pun. Kayak obat apa? Alah tak obat tabit nih. Balah. Gila nih iki kok iso. Niki kata sangat pamundhut Mbak Eka, Mas Gareng. Nggih, Pak Yoyo. Siap. Ugi wau wonten sing ngersake Mbak Eka supaya ngendang. Lho niki. Nah, niku. Iku wis jelas. Lho diaturake. Nggih. Terus menika saking kawula Haryadi nggih. Nyuwun gending gelo. Gelo. Salam kagem lingkungan RT 2 RW 2 Krajan Wates berkah barokah. Amin nggih. Pak Dalang nyuwun gending campur sari nggih. Saking kula RT 1 RW 1 Pakel pundi niki Pak? Talun. Pakel talun. Nggih. Talun Wates Krajan Kidul Dewi matur nuwun nggih. Terus kagem Mbak Winong, wenduk ki Nduk. Nggih. Mbak Winong yang manis dan imut saya minta gending tambal ban. Nggih. Saking kula Pak Suwari Semanding Jenangan. Nggih, Ponorogo. Sugeng dalu Mas Cahyo kula nyuwun gending gubuk asmara dibawani Joko Mlarat. Saking kula Misni apa Glebot Krajan Kemiri Jenangan. Ayo Kemiri wingi wis wayangan. Nggih, salam kagem Pak Lurah Nur. Nggih. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam Pak Dalang, kula Mbah Untung sing Mbau Reksa. Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagune Sesideman nggih. Matur nuwun Pak Dalang. Nggih, sami-sami. Request lagu Rujak Jeruk dari penggemar wayang kulit di Wates Kidul. Pak Sias. Nah, nggih, niku pamundhute. Sampun Mas Cahyo. Sampun. Niki ketawisipun nggih Mbak Eka nggih pikantuk welingan utawi niki amplop kengking. Nggih. Alhamdulillah. Mau kula dipun titipi kalih anu Panitia. Pak Panitia asmane Pak Jenggot Nggih, wonten kalih Pak Agus. Agus. Nggih Saking kalih dulur-dulur
anu rong dusun kene Pak kabeh. Kepala Sekolah Pak Sus wau nggih titip. Pak Susilo. Nggih menika anu monggo Biung dipun waos. Pripun? Wonten titipan Akeh layang. men. Lah nggih mbok manu menawa enten pemundutan lagon apa pripun? Lah nggih Lho ki tenanan to ki? Nggih, Estu, saestu niku. Estu Pak Cahya Dipun pripun? waos tunggal-tunggal mboten menapa. Nggih. Wah, iki Sik lek ngono awakmu nembang sik aku tak karo maca lho semene kean kok. Lha Niku mboten anu, Pak, napa-napa Mas saged- niku tanahipun dulur mriki niki supados jenengan waos Saking- setunggal boko setunggal. Saking jaba niku pun anu. Jabane tok mawon Nah, sampun. niku nggih. Bojo loro atas nama warga masyarakat. Ya, Niku. 1. Bojo loro melih. Ya 2. Bojo loro meneh. 3. Iki piye to iki maksude iki? Ponco. Mboten ngertos. Bojo loro. Nggih, Papa. Bojo loro saking warga masyarakat Wates, bojo loro meneh. 5. Yo, apa iki? Mbak Win nyuwun lagu Podang Kuning lah rada beda ngene lho ora. Nggih, alhamdulillah. Bojo loro, bojo loro, bojo loro, bojo loro, bojo loro, kabeh bojo loro dan lain sebagainya. Wis. Nggih, tepuk tangan untuk lagu Bojo Loro. Eka. Jane apa to? Eka. Iki ra mung loro malian. Nggih. Gandeng iki layange 10 berarti malah bojone 20 no malian. Nggih. Awakmu ya entuk titipan diaturke sisan. Kula waos pindah nggih Mas nggih. Monggo. Nggih, ya Allah, aku iki wis kuwabe dulur kene iki dulur kerajaan iki kok ya ngantek sak menembiyane iki. Ning niki rada dangu nih damel anu kok napa niku udarasa. Pripun? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula dulur-dulur wates jenangan. Sepindah nyuwun gendeng ingkang jumbo kalih kawontenan, ingkang jumbo kalih kahanan, ingkang jumbo kalih dalu menika lakonipun. Ingkang sepindah menika Podang Kuning, angka kalih menika Bojo Loro. Pengah melu to kuwi. Kok enek atos itu delok. Nggih. Angka 3 niku nggih nuwun sewu assalamualaikum. Kula nyuwun gending ingkang nyemek-nyemek langgam Bojo Loro. Sik to Mas. Ngopo to iki yo jalukane masyarakat kok. Masa langgam meneh Bojo Loro. Langgam kok yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending sing nyemek-nyemek mat-matan pelok barang. Bojo Loro. Sudah Bojo Loro kabeh to Mas. Kula ngumpul lho Mas. Nggih. Tase, Wonten dawuh. tase napa telas? Nggih, tese. Lah niki enten Beda iki Mas, beda iki. Niku assalamualaikum. Kula nyuwun gending pelok 6. Nah, iki. Kalih pelok barang, kalih slendro manyura. Beda iki nek beda, Nggih. beda. Mau pek Niki barang. lagonipun pamer bojo. Enek panggah bojone panggah melu ae to Mas. Nggih, gumun, Wis Pak. nyapa to kok kabeh Bojo Loro iki Aku yo. yang gumun. Ingkang angka 5 Mas Cahya. Nggih. Niki nggih sami mawon nyuwun lagon pamer bojo. Sing terakhir Mas Cahya. Nggih. Nyuwun lagon melih pamer kok remasaku kok ya kabeh sameten pun niki kula setorne teng jenengan. Nggih, dipun pinangkani setunggal untuk setunggal. Nggih. Alhamdulillah. Kawontenane nggih mekaten Biung, kula namung ngaturke mateng panjenengan. Nggih, nggih. Kula ki nggih namung- Sabi Mbak Eka ingkang dipun aturaken langkung rumiyin Podang Kuning rumiyin. Nggih, Podang Podang kuning. Kuning. Nggih, nggih. Awake dhewe wong loro ya. Ija wong loro Ning sik. kowe aja anu, Apa? aja body shaming ning aku. Ya ora, ya aku tak cocokne karo kahanan to, Kak. Ya ora to, ya kudune dialem apa piye ngono. Ya yo aku tak cocokne karo kahanan iki. Oh, ngono. Kaya kahanan Madangkara begiki. Nggih. Muga digungani kalih dulur wates jenangan Mas Cahya. Amin. Ngagemipun menika mawi coklat. Iki coklat berarti itu. Oh piye Tegese coklat? dulur wates jenangan niki kalih Madangkara menika cocok dan melekat. Nek Pak Yoyo ngageme biru. Biru niku dulur-dulur wates jenangan muga-muga bisa rukun. Kun. Lah nek mbak-mbak pesindan ingkang cantik Mbak Winong, Mbak Birgita, Mbak Dian, Bu Sukesi Rahayu. Warnane dongker. Mbak Gisel. Ayo, warnane biru dongker. dongker. Warnane dongker. Wong ke kudu dong ora kena nyengker.
Nyengker ya apa? Nyengkerke tugune ndelikne. Oh, Ngono lho. nyengker. Dadine tiyang niku kudune los. Lah, nyoh kono, nyoh kene, nyoh kono, nyoh kene ngoten. Nah aku ijo nom. Ijo nom. Tegese kowe iki pangakak. Ora to nek iki kan ya jenenge ijo. Oh aku ngerti kowe. Oh aku ijo nom. Kowe ijo botol. Ngerti aku. Apa? Taran duwemu ya kuwi, tak kencani ijo nom malah kowe gawe kuwi yo. Ka, sepelmu wingi jalukmu biru dongkel kadung lawas eneke gorigi lho. Yo, kok njaluk Pak Lurah. Pak Lurah nggih. Pak Munaji alhamdulillah. Wilujeng lenggah Pak Munaji. Alhamdulillah wonten panjenenganipun beliau Bapak Camat, Bapak Dewan, para kadang sutresna sedulur wates jenengan Mbak Eka. Nggih. Lurah-lurah sak kecamatan jenengan sedaya rawuh wonten lapangan wates jenengan. Luar biasa. Monggo dipun Nembang aturaken. sing yo, nembang karo Kodang aku. kuning sak bawane Mbak Eka. Nggih. Senadyan wujud temong paksi agawe talineng Mas Cahyo, Dalem. kula ngomong nih kaya nyangking tremos kula dosa. Ngapa? Jebul kaya tremos suarane mening, Mas. Oh, tenan. Oh. Tremos isine banyu anget kok. Nggih, Nggih, tenggorokan apik, nggih kesehatan ya bergas. Nek tremos kuwi sine banyu aki, arep kowe? Ora, ki aku ki tresno karo panjenengan, mulane jenengan jodak siya karo aku ya. Ya aku ora ndak sio marang sliramu kok. Mas. Iya. Ning kadung kahanan kaya tremos ya tak betah-betahne. Panjenengan ki lho, aku ki nganggep panjenengan ki wis ora karo wong liya, panjenengan ki wis tak anggep. Wis tak anggep piye ya seniorku dhewe wong sing tak tresnani. Ewadene to aku ki ora duwe kangmas. Panjenengan ya wis iso dadi suling kangmasku. Panjenengan ya wis dadi kangmasku dhewe. Alhamdulillah. Ewadene kok aku ki ora duwe pakde. Panjenengan ya iso dadi pakdeku. Alhamdulillah. Ngomong karo aku. Alhamdulillah. Ewadene to bapakku lagi tindak, panjenengan ya iso dadi bapakku. Alhamdulillah. Ning ewadene ya to. Aku ora duwe ingon-ingon. Panjenengan ki iso dadi anu nglipur marang Eka, atiku sing lagi. ora apa-apa aku dadi ngon-ngonmu. Ora apa-apa aku dadi ngon-ngonmu ora apa-apa. Apa to? Kowe ku wayah turu ndang tak gugah wae. Lah piye? Kok kulino aku nek kurung ngrutuk ning dhuwur kok ya. Aja to. Kulino. Kowe Kancane kadung dibobok penak-penak joke nang nggon ingon-ingon. iso menghibur hatiku sing lagi susah. Ya iso to kok ya. Halus manis. Halus manis. Iya ya. Dikasih ki tetep gatekke karo aku lho. Ya ya wong budosan lho, Dok. Iya. Padane awake dhewe ya. Ngasine aku ki ya lali. Aja kuwi ngomong-ngomong. Lali Lali ki kok. sandangane menungso kok. Iya. Pamane ra entuk lali ya aja dadi menungso. Dadi apa? Dadi ya kirek ngono apa piye kowe? Ah kirek gelem lali kok. Nek sampeyan aja kirek, Dek. Apa? Asu. Oh, asu ya gelem lali lho. Asu gelem lali. Ibu bunga henga. Kok wis kuwi rung-rung? Lah nggih. Urung. Alus Ibu bunga manis. yen umpamane alus manis. Eka, aku kadung doprok kendeken kok lek ngendok piye? Aja aja ndeprak. Apa? Karburatormu klengsreh kok. Iki wis didol ning cacah kono kok pisan. Wis digit latu-latu iki Bang. Alus ya. Alus manis nangsa make lho ki nek pamane aku ngene lak ya kuwi tukon pira ngono lak ya ngono
lakumu sing biasa ngono lho Pak Iso. Iki mau aku dadekne kethek saiki adekne korban kok tukon pira usum wedhus lanang lho iki. Ora. Usum korban lho iki. Sing dadekke sapa? Oh ya wis manut. Wasuwenggon kula nonano iki nyapa wis bawa coba bawa ndang goleki lambemu ki lho biasa gak iso to nek bawa nek goleki melok bawa pisan lho cakepku mbok obok-obok lho lambemu jengat ya aku madakne nadane karo suarane kuwi lho iya ndang goleki si podang jana nah iya iki cengkok sabo kali yo ngene iki lho kok iso lho lho kok jenang ngerti ngerti mak prot pun terus piye biasa lho ora apa-apa aku mburi wis go cikrak lagi ibu bunga hengatiku anu nyanding bisa dadi nah saiki gandeng Mbak Eka iki kondange uget-uget aku ngerti disebut uget-uget pancen joget iki pancen ya unik kaya uget-uget leres Mas Ayo leres coba kaya apa pamerno uget-ugetmu neng kene kuwi bar nembang langsung ae mulih neng Jumbleng dadi ki uget-uget ki ngono ya asale saka Jumbleng ngono masa aku dadi sinden telek kowe iso ora Eka tapi nyapa kowe ndodok tak sentor tapi aku bangga menjadi telek lho kok iso nun sewu lho napa Bopo Kapolsek iya Bopo dan Ramil Bopo Lurah sekecamatan Jenangan kene iki tak kira mbok pejabat ngendi wae ora wani karo telek lho kok iso tenan kuwi telek kuwi senjata sing paling ampuh lho kok iso mbok sapa awakmu mesti kalah karo telek upamakno wani ngidak telek sida pincang sikilmu eleh kok iso lho lah iya kena telek aduh to ayo ya ora upamane iki telek tapi dak nek oh iya nek aku duwe apa telek apa sing ora mambu oh ya kabeh telek umume mambu ora mungkin mambu ya Pak telek garing alah salah telek pitik alah salah lho kabeh mambu ora apa lha apa telek dipoto mbok delok Reng kowe ngerti telek sapi jenenge apa ah tretong to Mas telek pitik alah ya telek ya lencung telek wedhus alah intil Mas gampang nggonku ingon-ingonku 6 arep kangge korban blas layak kowe jodhmu angel lah pikiranmu telek tok kaya ngono awakmu nek cara daharan ngono Mas sego goreng karo pasute kuwi iwak pitik digoreng karo iwak pitik entah seneng oh pitik sego goreng no Mak iwak pitik entah kuwi lho seneng ya emoh alah telek digoreng ngarep lah telek bareng telek digoreng semangat pokoke kowe cah loro iki sak rombongan iki kok iso awake dhewe iki lho jajal kuwi mau piye iwak pitik entah kowe ya emoh goblok alah telek haram telek ndak telek alah digoreng yo gelem lah ora percaya ayo Reng dalam Mas sampean ayam goreng doyan ya nggih niku remenan kula tak ayam lek goreng ayam entah empun gumbal lek digoreng walah seneng lho panganane telek karo gumbal rek ora gur telek tok gumbal barang ya dimplok
iki dagelan kondang lho saka Pacitan lho kowe. Ora apa-apa, aku mangan gombal karo telek ora apa-apa. Wong pangananku ya gur kuwi kok ya. Ha iya, pokoke dagelan loro, pelawak loro, bintang loro ki asine sak paket. Pripun? Siji telek, siji jumbleng, dadi sak nggon dhek. Lah iki wau pun kula ngomong tak lebokne nggonmu kok. Tapi telek kuwi sangat berguna, Mas. Kok iso? Keluarga ageng kene tetanemane mesti dirabuk nganggo apa? Organik. Nganggo rabuk telek. Heeh, utawi kotoran hewan. Lah, abuk telek kuwi mau ya berguna meneh. Apa? Gas sing dienggo para ibu-ibu masak kuwi mau saka apa? Saka Kotoran hewan saka telek sapi. Iya. Diolah menjadi gas Gas. LPG. Betul. Lah kuwi telek. Mongko aku bangga hidup telek. Hidup gombal. Asaku kok ya. Ya. Wong ngidep Pak Agus wong ngundang telek karo gombal. Ya, nggih. Monggo diaturaken podang kuninge Pak Eka. Mosok enek telek nyindeni Pak Yoyok ya. Iya. Dadi lak yo kono rombongane to. Penting aku gawa gombal kok tak kunjungi kan wis bar. Nggih. Monggo diaturaken podang kuning dados. Yuk. Esuk awane omah wis ora krasan. Ini nak anggolek sing tak sayang. Ya. Obeng midarang nggonku goleki. Ora krasa esuk awan.
si podang angkut Elak. sampun Jogetane jan luar biasa Mbak Eka. nggih biasa luar Iya.